Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illah waliridha'i rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila hadrati qudbi jamil maqam ghaisil a'zam sultanil awliya il arifin sayyidi asyikh abil hasan ali asadil hasan usuli wa furu'ihi ila hadrati syekhina wa mursyidina wa rabbi rukhina al alim al alamah Abu Muhammad Bahauddin Muhammad Lutfi bin Ali bin Nasim Yahya wa syekhihi al kutub Asid Abdul Malik bin Nasim Yahya syai'un lillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lijami'il muslimin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamana bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi masabiqiz zulam. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'adzim. Wasadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin. Tumateng para alim, para yai, para ustaz ingkang estu kula dereki uswah hasanahipun saha ingkang kula ajeng-ajeng pandonganipun para bapak, para ibu, para sepuh, bini sepuh. Hadirin sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah wa syukurillah dalu menika kula panjenengan sami pinaringan sehat wal afiah sehingga saged nglampahi pinten-pinten kewajiban kita di antawisipun inggih menika talabul ilmi. Mugi-mugi kemawon kelayan pengosan menika Allah Subhanahu wa taala tansah paring hidayah, inayah lan maghfirah dumateng kula panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Selawat saha salam monggo sareng-sareng kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganipun, para sahabatipun, karwa-karwanipun lan insyaallah lumember temateng kula panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula mulyakaken tembe kemawon kula panjenengan bangsa Indonesia memperingati proklamasi kemerdekaan. Nggih mboten? Nggih. Sami nderek lomba nggih. Nggih. Memperingati
kemerdekaan niku wajib. Nggih. Kok bisane wajib? Sebab niku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mensyukuri rahmate Allah hukumipun wajib. Yen boten syukur berarti kufur nikmat. Terus wajib niku. Nggih. Sing melu lomba oleh ganjaran. Lomba balapan karung, menek bucang nggih. Lan sanes-sanesipun niku oleh ganjaran. Nggih. Allah ya lakon kaya ke ganjaran. Nggih. Niate mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Lah saniki kula badhe ngaturaken tentang bendera merah putih. Nggih. Jebule bendera merah putih niku benderane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Cek kuatir. Nggih. Bendera merah putih benderane Rasulullah. Lah buktine pundi? Dalile pundi? Ngoten nggih. Biasane takone dalil pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih hadis saking Al-Barra. Hadis saking Al-Barra niku piyantunipun ngendika kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam marbu'an. Kanjeng Nabi marbu'an lungguh bersila, kata panjenengan niki bersila nggih marbu'an. Wa qatra ataituhu wa qadra sekedar ya, sepintas ngoteng lah ataituhu fi khullatin dan nggih dari Al-Bara kula mriksani mriksani Kanjeng Nabi fi khullatin nganggo pakaian rangkap loro nggih. Biasane nggih jenengan ing atus niki nggih rangkap loro. Kulo rangkap loro kaos daleme wonten rasukane nggih wonten. Kanjeng Nabi katus niku ataitu fi khullatin Kanjeng Nabi lungguh bersila ya sepintas jari Al-Bara kulo mriksani fi khullatin ing dalem klambi dalem khullah rangkap lorone niku hamra a warna merah jadi jubah putih ya tur pakaian daleme khullahnya merah. Dadine merah putih. Belajar Al-Bara maraitu syai'an ahsana minhu. Aku tembe weruh warna sing apike luar biasa. Aku ora weruh sesuatu sing luwih apik ahsana minhu tinimbang warna merah putih niku. Nah niku. Jadi
merah putih niku nopo pakaian sing paling indah sing diagem dening Kanjeng Nabi. Lajeng wonten kitab Al-Fitan jilid 10 Imam Muslim riwayataken hadis innallaha Kanjeng Nabi dawuh nggih niki dawuh Kanjeng Nabi innallaha zawali yang diterusakan ya innallaha zawaliyal ardo masyariqoha wa magharibaha kusallah niku nguduhaken maring ingsun arah wetan karo arah wulon masyarik wetan wa magharibia ngulon wa a'toni lan maringi Allah ing ingsun kan zaini dua perbendaraan al ahmara wal abyadha perbendaraan sing loro niku jare Kanjeng Nabi al ahmar wal abyad abang karo putih niku wonten kitab al fitan ngendikane hadis riwayat saking Imam Muslim nggih jilid 10 nomor 340 ya usah rasa di toko kita be ke kandelen ya yang toko sampai sampai setengah juta luweh nih ke kita be nih larangnya saporete ya iya kita be larang babe mutiara kalau wau albaro meriksani bersaksi bahwa Kanjeng Nabi nganggo pakaian jubah putih daleme abang. Kanjeng Nabi dawuh piyambak innallaha zawaliyal ardo masyariqoha wa maghribaha wa a'toni lan maringi Allah ing ingsun kanzaini dua perbendaraan kanzun itu maknanya simpenan perbendaraan apa? Simpenan sing berharga ya. Al ahmaro wal abyadho. Warna merah lan putih. Nggih. Jadi bendera Indonesia niku dudu sembarangan bendera. Tapi sing disenengi dening Kanjeng Nabi. Nah, zaman Romeyen, nggih, zaman Romeyen para ulama wis mulai niku setitik-setitik ngenalaken merah putih maring masyarakat Indonesia. Ora wujud bendera tapi wujud tradisi. Jadi menyebarkan merah putih, menanamkan nasionalisme, rasa senang maring Indonesia melalui budaya. Nggih. Sampean putune lahir ceprot. Nggih. Sampean putune lahir ceprot barang pusere ucul. Biasane sampean gawe bubur abang putih. Yo nggih. Bang putih. Wong kuna gemien dikongkon nginang niku. Dikongkon nginang. Undur kana odol sih. Ya.
Nginang niku sampeyan bungkus napa kapur nganggo suruh nggih. Kapure putih porong dikroas krawes kroas krawes porong rasane wong kok kroas krawes kroas krawes nginang ya. Iya. Iya. Barang dikecuh dadine abang. Nggih. Dadine abang. Mana dikenalkan masyarakat merah putih. Bisane sih menek pucang nganggone pinang. Niku buah pinang niku nggih. Abang kok nggih. Tapi yang dibelah jerone isine putih. Terus sampeyan yen gawe umpah, gawe umah nggih. Umah biasanya ngewuwung diwain bendera merah putih jerone diwain duit receh. Itu adalah dalam rangka ngenalaken ing masyarakat warna merah putih kelak akan menjadi bendera kebanggaan Indonesia. Nggih. Jadi melalui tradisi karpet-karpet nang masjid-masjid rumiyin niku abang niku. Ngene beneran ah? Abang, temboknya putih. Mimbar-mimbar nang Masjid Agung setiap Jumat niku yen pan go khotbah setiap Jumat dihias dengan warna merah putih. Tetes merah putih ini mulai dikenalakan dengan cara melalui prosesi adat istiadat nang masyarakat. Zaman saya ini kadang-kadang tembe mana pada protes oh ya, kadang-kadang kenyang betakon kok bi bisa nih bubur abang putih maksudnya apa lah niku wong gemintara referensi nurut ya. Tapi saya ini malah rewel bisa ini bubur abang putih apa abang kuning apa abang hijau ya. Walaupun kenyataannya warnanya kuning ya, tapi tetap arane merah putih dikenalakan. Terus wong-wong kuna nggih yen pan sambutan ning pan sambutan pengajian walima-lima tuan rumahe atau protokole biasanya ngomong sekapur sirih sambutan dari selalu sekapur sirih nulis buku ya mesti sambutannya arane sekapur sirih merah putih terus sebabnya apa yang dipasang dalam bentuk bendera kok sing masang ditembak nang landa ditahan. Sementara merah putih mendesak harus dikenalkan karena ini adalah bendera Rasulullah. Merah putih bendera Rasulullah. Coba bendera tauhid kang elan meno kepada bendera sing ana tulisane la ilaha illallah Rasulullah hormat grak kasuwen kang elan. Ya. Anigo, tapi kepada sang merah putih hormat grak kewes kepenak nemen. Coba bendera Amerika sampean hormat repot pisan. Kepada bendera sing ana bintange sing jelaret-jelaret. Alas kesuwen. Ya. Innallaha zawaliyal ardo. Ya. Dawai Kanjeng Nabi masyariqoha wa magharibi wa atoni maringi ingsun Allah datang ingsun kan zaini al ahmar wal abyadu Gusti Allah maringi ingsun niku perbendaraan simpanan yang berharga al ahmar wal abyad merah putih isyarat sing Kanjeng Nabi wis ditekakaken awit abad siji niku. Jadi kan matosik buku Api Perjuangan niku karangane Mangsur Suryanegara niku wonten niku sing aran niku napa
bukune Bung Karno wonten apa? Niku jelas niku secara niku. Jadi Islam tekan ing Indonesia kuwi sebenarnya awit abad 1 Hijriah, abad 7 Masehi. Cuma perkembangan sing pesat pancen nalikane dikembangkan dening Wali Songo. Tembe pesat tanah Jawa ya. Sebab memang cara perjuane Wali Songo luar biasa. Luar biasa dengan cara santun, beradab, kemudian budaya lokal diadopsi, ana wayang melu wayang. Ya. Luar biasa sampai akhirnya bisa berkembang pesat sampai saiki. Ya. Jadi niki pun jelas teman nggih, pun jelas nemen bahwa bendera merah putih adalah bendera sing disenengi dening Kanjeng Nabi. Ya. Dudu karangan dudu, dudu digawe-gawe dudu. Pancen nyatane kaya kuwe, ya. Niku. Dadi yang sampean kudu seneng, kudu bangga. Kudu bangga memiliki bendera merah putih, harus dihormati kowe. Kudu dihormati ya. Yen ana ting klambruk bendera pada tiba jukuti. Kuwi nang desa apa kae ya, ana bendera berkibar nyangkol kawat. Bocah sekolah langsung menek dibenerakan. Ya. Jadi untuk mendapatkan merah putih niku luar biasa perjuangane. Pengorbanannya pirang-pirang 350 tahun. Cara diatung duit pira bae. Korban nyawane, bandare, sanes-sanes sipun nggih. Niku. Dadi ora mung Rasulullah tok Sayyidina Ali niku duwe selongsong pedang. Nggih, selongsonge niku nggih merah putih sengaja. Kemudian Khalid bin Walid nggih kados niku di pedangnya nang tangannya diwain kaya pita iku nggih merah putih. Jadi merah putih adalah sesuatu yang sangat berharga dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Lajeng apa hukumnya nyong sampean kabeh hormat bendera? Nggih. Iya. Tangane nyong anak pernah nyebut kaya kue wong paling bahan kaya bahan kasaremen jaitannya kasaremen kak dihormati maksudnya apa nge lah kaya kue kok pada bahan takon bisa nyong nyembah madepe Ka'bah nge ada bahan nge bisa nyong nyembah Ka'bah yang kongkone Gusti Allah kaya kue itu nyembah Ka'bah tapi nyembah Gusti Allah. Nggih, si merintah Gusti Allah. Lah nyong hormati bendera Nabi merintah. Nabi merintah hormati maring negara, bendera simbol negara. Kanjeng Nabi nalikane pan hijrah maring Madinah nangis guguk-guguk karo ngomong Madinah Mekah seandainya aku tidak diusir wong-wong kafir ya aku akan tetap tinggal di Mekah karena di Mekah aku dilahirkan, di Mekah ibu dan papaku dimakamkan. Ini menunjukkan apa? Nabi senang maring tanah air ya. Kemudian Nabi nalikane kos perang perang balik perang wis segera supaya agak-agak anjuk Madinah. Agak-agak anjuk. Karena apa? Merindukan tanah air. Tanpa cinta mustahil bisa merindukan Madinah. Nggih. Kaya kula yen ana pengumuman kok pondok balike jam tanggal sekian, usenenge pur. Sing to mondok ya. Iya. Atung tanggal apa bulan Saban tanggal 14 mana ya prai santai-santai mulai balik seneng epor ya agak-agak anjok umah karena apa rindu karo tanah air bisanya rindu karena cinta
ya. Mulane sampean oleh wong adoh nikah pasti merindukan tanah air. Dan itu diperintah dening Kanjeng Nabi. Wong cinta karo tanah air itu sudah merupakan sesuatu yang alamiah ya, watek. Nek ini ya tempat kelahirannya dewek ora dicintai. Kayak orang dua hati temen ya. Iya, orang dua hati temen. Banukan, banukan niki. Banukan anak kelompok sing pengin menjadikan Indonesia dipimpin oleh satu negara pan diwekenatok ya. Arane negara khilafah, jadi negara-negara Islam kabeh di bawah satu komando pemimpin, termasuk Indonesia pan di melu kena. Kayong Tegel temen ya. Iya. Tegel temen negara nyong de sampean kongkon diatur wong liya. Kayong Tegel temen, kayong kebangetan temen ya. Wis kepenak Indonesia niku wis kepenake luar biasa. Kepenake luar biasa. Nyoya bisa pengajian nang di bae, bisa kemboran kanak-kanak ya kepenak lah kasing larang. Ya, coba nang Saudi khotbah niku kudu oleh sertifikat. Ya. Mana nyoro ndak sertifikat, orang bisa mulang. Nah, termasuk nang Mesir, pengajian nang dalan ora bisa, ngarepe masjid ora bisa. Bano kan nyong sampeyan dalan ditutup, dijaga banser, mau pengajian ora apa-apa. Dadi pengajian diatur, wong-wonge ya dipilih sesuai karo selera pemerintah. Tapi Indonesia alhamdulillah bebas kaya nyongannya bisa mau mulang. Nggih nggih. Akhirnya apa? Ngaji pengajian hanya diikuti oleh orang-orang berduit, orang-orang elit. Karena apa? Neng kampung-kampung lah ke pengajian. Bukan ulama-ulama sing tekan Indonesia, kayak Habib Umar bin Hafiz, kita ke Indonesia, neng Indonesia kita seneng. Neng perjalanan, neng pak mobil, musola neng kana solawatan. Ya, liwat maning neng kana ana dibaan. Nang perjalanan lewat maning en kanana maulidan sepanjang jalan ya dihibur dengan berbagai macam kegiatan umat Islam sampai nang Mekah laka kaya kue, nang Suriah laka kaya kue, nang Turki larane kula mboten-mboten niku. Ya pengajian ya nang hotel ya nang masjid aku kaya nang kan mung Istiqlal tok. Ya, masjid-masjid kayak kecil kan laka pengajian. Akhirnya pada bodoh ya. Tapi alhamdulillah kula panjenengan saiki permusola be ana jamiahan. Ya. Ana jamiahan kepenak nemen. Coba nang Saudi nang kampung desa ana pengajian diparani yo. Ya. Bisane kon ngenak-ngenak pengajian sih. Yang pengen sih armulidan. Lah sing mulang sapa kae? Ndek sertifikat beli ora. Ora oleh niku ditangkep padahal negara Islam. Tapi Indonesia alhamdulillah nyong sampean begjane mbangkana bagja. Lah hormat bendera niku kados pundi hukume? Nah niki. Fatahiyatul alami bin nasyidi awil isyarati bil yadi fatahiyatul alami. Tahiyat, ya, sampai sering tahiyat. Artinya menghormati alam niku bendera. Fatahiyatul alami hormat bendera bin nasyidi kelawan ya lagu-lagu. Biasanya itu diarak bendera ne. Karena nembang lagu Indonesia Raya. Awil isyarati biliyadi. Kemudian menghormati nganggo isyara nganggo tangan. Hormat tangan ngoten. Ya. Fi wat in muayyanin ing dalam switch apa waktu-waktu tertentu is aru bil wala itu menunjukkan is aru bil wala ora apa-apa niku menunjukkan apa penghormatan
kesetiaan maring negara. Oleh oleh. Ya. Sing ora oleh sapa? Hormat. Loh kan iya kas hormat ya. Ngarep bendera tilagu Indonesia Raya hormat, apa kemudian balik pada kafir? Kayak neraka ya. Insyaallah ya. Ora sampai itikad nyong ngormati nyembah bendera kayak iso kayak laka lah ya. Iya. Jadi laka ora mungkin. Wal iltifafu hawala qiyadatihi wal khirsi ala himayati. Tur perkumpulan iki le upacara ya. Kumpul ya. Untuk apa? Wal khirsi ala himayati. Ada komitmen ya. Ada nasionalisme, muncul nasionalisme ala himatihi untuk mempertahankan, menjaga tanah air. Mungkin zaman gemen terus rang, ya orde baru anak pike ya. Setiap dina Senin upacara, ya. Setiap dina Senin, sekiora setengah bulan pisan apa? Iya. Tapi gemen Agustus nyong seneng nemen. Jadi upacara kue saat kecamatan Adiwurna kumpul si jinang lapangan tembok luwung nih gulo. Nih gulo lapangan tembok luwung apa penjaran sih mereka nih? Penjaran, iya. Letak geografisnya tembok luwung, tapi iya de facto milik penjaran. Tapi jaran nyak sertifikat bukan diwarna. Jaran nih, iya. Ingge, si nyepeng sertifikat Adiwurna kan lucu ya. Terus iya. Lah gue anglangel tok ya. Iya. Wong kula mawon niku griya niku sing wingking ndareke tembok luwung. Lah sing jejerene wong mlebu penjaran. Dadi nyong paro-paro kiye wong tembok luwung karo penjaran. Iya, paro-paro. Iya, mbah-mbah kula ya tembok luwung nggih. Iku karo nek kita live nggih. Tunggal putu kali bapak niku. Termasuk langgaran niku nggih. Mbah-mbah kula sing anu niku. Iya. Jadi hormat bendera adalah sesuatu yang dianjurkan untuk apa? Membentuk komitmen nasionalisme membela dan menjaga tanah air. Boleh, boleh. Ya. Kowe nang syirik. Kayongnya talaka nyong bende apa hormat bendera wong sa Indonesia ya laka sing kas hormat lah tadi dadi musyrik kayongnya laka laka sing laka sing berubah keyakinan nyembah bendera kayongnya laka wong kue apa isyarah ya sebagai isyarah sebagai wujud menghormati simbol negara maknanya ya kalau menghormati negara mencintai negara nggih. Dan cinta negara sudah dicontohkan oleh Kanjeng Nabi. Nabi sangat mencintai Mekah. Mugane sangat terpaksa hijrah maring Madinah karena diusir dening wong kafir. Sampai bersumpah, "Hei Mekah, seandainya aku tidak diusir, ora sudi aku lunga sing Mekah. Wong Mekah tempat lahirku, tempat lahir bapakku." Caking cintane Kanjeng Nabi maring Mekah. Wis kaya kowe barang nang Madinah setiap balik perang Nabi mengencangkan mudane cepet-cepet anjok nang Madinah ya kayaknya to balik pondok agak-agak anjok umah ya kowe kangen nemen nang kendaraan kaya ora karuan nemen agak-agak anjok umah Nabi kaya kowe yen kas balik perang gugup ya pengennya agak-agak anjok negarane Madinah barang wis nang Madinah. Nah niku para bapak nggih alhamdulillah kula panjenengan kudu bangga ya duwe bendera merah putih jebule niku bendera warna kesayangane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jubahe putih dalemane abang. Nah ngoten nggih tur Kanjeng Nabi ngendika dhewek atonil kanzaini al ahmar wal abyad. Allah maringi ingsun kanzaini dua perbendaraan, dua sumpenan
yang berharga al-ahmar wal-abyad, warna merah putih. Mudah-mudahan semua pengorbanan kita kemarin waktu 17 Agustus sing melu lomba dan lain sebagainya mendapatkan nilai ibadah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تسلمنا بها وتسلم أهلنا وأولادنا وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا ومتعلمينا وأصدقائنا وجيراننا وتسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومقادبنا وجميع محلتنا وأموالنا من شر زلزلة الأرض وخرقاتها ومن شر الأمطار والرياح والسوق وغيرها ومن شر السيارات والطيارات البواخر وجميع المركوبات وأنواعها ومن شر الوباء والآفات والآهات وأسباهها ومن شر الجن والإنس والوخس والطاغوت والشياطين ومقيدها ومن التردي والهدم والخرق والغرق والتيار وجميع المصائب ومختلفاتها ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nyuwunku ngipun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.